Ampun tak bang. Ampun, kowe iku lho. Sejiwa itu langsung mobil rasa-rasanya. Tapi yang untuk keratanya ini gini mas. Bapaknya nempel sini loh. Ini loh. Tak kandani ya bro. Jenis-jenis ini bang udah dikretek ya ngono kuwi. Bakone nempel-nempel sithik nang lambe ini kira apa-apa. Nah, seni ini kan yang kena kuwi. Tapi ora apa-apa, seni itu kan indah. Seni. Matamu ra nyawang. Lah iku kenapa iku, Bang? Kowe iku koblak to gendeng. Ampun tak bang. Ampun, kowe iku lho udut isuk nganti sore jaju. Iki lho ra iku kebak. Aku ora sengaja bang. Ora sengaja. Tapi kan iku seni bang. Seni, kowe muni seni. Iki lho seni. Ampun tak bang. Iki lho. Ampun tak bang. Bang ini rasa ojo lagi bang. Ora sengaja piye ra iku lho kebak. Lagi seni ya bang. Udah pencilaan. Kowe apa jenenge? Iya bang, ampun bang. Anu,